Anjing makan rambutan. Oke, semangat rambutan, gas, ngobrol. Oh, ngerumpi nawan ini sor payung, rasan-rasan. Bro. Oh, balapan rokok. Ini sing balapan rokok barang. Ya paling bedok. Ini datang rong arep rek anu. Tapi gue tak endi? Kira apa emu? Iya dah. Oh, salah. Apa itu? Oh, apa itu? Cekel. Oh, kok bingung ini apa ya dan ini piye dan? Akan duit nih. Enggak tuku durian, tapi duriane rene entek, garis sitok gak aman gak gak tuku. Iki mantu ini. Buang sampah jangan sembarangan, aku sesuk kena kumplinan ya. Ini film kuwi teng gua. Wes saiki nek koyo aku. Mati, gue semut ini. Segi banget. Ganti Kang Tawiru ya, Ruru. Mati senengnya. Mati mana? Bisa dengar kamera kalem tau. Aku percaya. Tony. Kesuting terus. Ikannya semutnya. Aku suting cok. Aku suting terkenal. Suruna. Oh, sengar terkenal itu sopo. Suruna. Mungkin dulu wajah aslimu kok. Kira. Spiral itu. Spiral. Ini belum air tebu. Tepung es. Ah. Strike. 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 Buru nek buru mestan. Buruan e. Iki lho. Kaya ngono lho. Lho, patune kancan digiloki jane tandai ben lali kancan. Aku ngerti. Iku pacule barang ditandai. Tapi kene ra gowo apa-apa. Pindah kene aku tinggal nggekku, nggekku. Iya lagi nek semprot nek ditandai nek gowo. Gowo aku. Pacul. Ayai. Gerakan komik ya. Tiket. Gerakan komik saya gue insap. Insap. Kena arep eksperimen karo iki. Kayan baru. Anu ya. Muka-muka baru iki. Mau kelan aku. Terang kali. Ayo nanti nih dilomba. Kak lomba utuh toh. Sampai lo, gua lo, om. Pendem di lemah. Dah nyoteng rey, berjepit sih dia pas ramangan ni lah. Ikan tena mana mau kentil dia ni, kalau ni teringgi dia apa? Payung. Eh siapa ni? Nyan. Panggil ni. Sampai rame. Ya. Oh iya. Ya disang. Ayo yo. Sopan. Tuwek-tuwek. Lupa lu kan aja diano lho. Ben urung ngene ora apik. Kepaham. Ketimbang merem-merem. Apa lambu gak enak. Gak enak. Suarane. Eh ngetut saman ae. Kene. Anak. Anak. Sama. Bisi sih anak ini. Wah, anak ini. Tapi kan cuma kerja rono ini ini. Panas di. Minta exercise sama. Maku rono, maku ini. Sistem nampak mulai. Febri oleh. Exercise jadi anu ngapa? Kenapa naik? Anu pandang dia ngomongin ini. Kurang ini. Apa anu di kurang ini, kurang ini. Yo lah mereka piye nanti. Nek wong njenenge kurang modek. Kami kok ini kurang gegak. Mau pengen ngomle lho. Oh iya lho. Wei nang kene wong bebas wei nang kene. Mulih yo mulih ini dali tinggal. Kita gak mudah ya, Kak. Nih, kita tanggung. Iya. Sama-sama menit emang.
terakhir ini nama gantiannya aku. Iya toh. Tapi ning mah cuma nyolongi pitik. Bayar ora gelem lebok ning. Kowe ora percaya lho wis cangkurane ning bengkel nek pitik mrumpuk cegak anak motor liwat dicekok nengah rek. Nek men mati sitok jago bakar. Tekok rene iki lho. Salah. Iso iki malah. Kan sampe jati kan rusak-rusak tak sengguh apa ya kuwi lho bakar pitik jago. Niat maling ora tidak rugi. Ora maling. Ora maling. Timo pitik nang rumpul nek mau truk apa dikon nengah, nengah sik mati. Mati dipen yo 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 dipen kae. Dong jeneng wong dedeni motor nek pitik wis gusah ngono. Lah bakar kaku to. Wong kuwi ratan bengkelin nang kene. Dura ora. Yo kena pasal ya. Pasale bakar. Sing salah ni sing nerak kuwi. Engko nerak jikok bakar. Iya. Enggak pasal ae. Berencana kuwi wisan. Pengenan berencana ae. Rencana yo ngono kuwi. Mengger pas mulih sekolah kan sambu. Iya. Ayo bakar yo. Rencana wisan. Bali nama tepangan. Cabul kan cabul ya mas pengi terus gurih mai wong gak betul itu dia kelima kontak diri kamera ini ketok kabeh orang kamera kacau ya. Nyoto nyoto era fokusne yo ya ndak ya HP. HP rek. HP iki lho berkelas. Kelas-kelas yo. Wis iso menggok dhewe lho motone iki. Kamera iki. Sang isone yo. Isone barang, kamera iki nak mesu iso ngiduli barang. Tu kamera sing 1000 lho. Wi dipen 1000 malan. Lah aku kerjo nang 1200 rek. Hadiah kok ngapa to? Ora enak dia. Oh, iki enak sensore dhewe kamera iki. Enak. Sensor. Iki ana mesine yo ane iki. Oh. Iki lek luwe apa ne apa sedulan arek numpak HP greng ngono wis teko ngene iki. Wis moro dhewe. Nah, lomba rudut. Rudut. Rudute rudut. Lomba re. Rokok ler terus e. Griang. Paling ngiler e ler. Laran Tony. Laran Tony. Wede keras iki lho tak mbene. Lho. Kan disoteng no kamera wong ngono kan kamera. Terus walet. Kayak YouTube kapok ya. Eh, iku enggak. Putra Bapak Sabeni. Benut. Kenapa mesti mati? Mati tadi ya. Ilur. Lho. Ditokan ae. Sing rasa-rasane ora timo wedok lanang iki ya Mas. Rasa-rasan lur. Itu kemarin ke pusing. Jun ngetel ini grebet. Lagu nggih. Ya. Tinggalane enggak nih. Paham. Ya buka apa? Iya. Langsung munggah luar. Hah? Langsung munggah. Langsung. Ya, langsung. Ajal munggahnya awan rame apa ora? Begitu ta. Ya munggah jam 12 wis. Kada pembelinan to. Apa ngenteng to? Berarti omongi ra manut yo. Nah, delok. Bae nek drungokne, Pak. Upload jam 9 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 jam